Oke kawan, iki tak sepilaan bang pakane terusan persiapan bedan. Tadi iki bang pakan sing tandurane warna-warna iki kawan-kawan. Tadi iki kan winginane ana sing takon, iki perkiraan nek nandur suket, nandur rambanan terusan duwe wedhus sekitar 10 kudune duwe bang pakan pirang hektar pilaan ya kawan. Tadi iki lokasine terusan bang pakane nggon Ramban channel iki sakmene. Lokasine paling pirang meter persegi iki. Nah tapi iki nek didipet, nah iki posisi tandurane odot terusan iki wit pohong biasa. Iki puhungnya ya biasa nggawe empan, nggawe pakan terusan iki ngono wis ngono ya padha bedi. Nggawe pakan godhonge iki nunggu ngendani puhunge tuwu. Dadi iki lokasine sakmene terusan iki tandurane nggawe empan wedhus kabeh terusan warna-warna iki ana wit pohong, terusan ana pohong karet. Terusan ana odot super, iki sing jenenge odot super. Iki dhuwure gelem 2 meter, iki nek rong dapur bae ya meh sak geling, mengkot-mengkot soalnya iki apa jenenge gawane semadan adoh, suket iki gawane semadan adoh. Nah terusan tunggale odot biasa, odot umum maksudnya odot ora pati dhuwur. Iki odot sing kaya ngene terusan ana maning pacong iki memang tak campur-campur. Nek pacong nek duwe mesin chopper terusan elahane tak tenggar panas ora ana wit-witan. Nah iki kan akeh wit-witan kaya ngene dadi iki pertumbuhane kurang iki kawan. Dadi iki pacong iki nek pacong ora kaya ngene. Dadi ora pati ngono nemen. Ora pati jos kurang intine. Iki nek secara domba terusan sekitar dombane gak 10 ekor gue ya odot bae lah, odot super. Dadi iki ora kakean sisa. Nah iki nek pacong nek ora duwe mesin chopper kaya ngene iki. Iki dadi iki sebetulnya gelem gede-gede maneh iki pancen lagi lembut terusan iki tapi kakek nyanggal sarang kayak nggak di sini, jadi kurang kawan. Nek cara nggo gawe cepet-cepetan ya cepet pacong, misalnya cara panene tapi iki kakean sing keguang. Iki paling nek sarang ngomban wedhus paling motong sakmene, jadi ngamete ora kena ketuan-tuan nemen. Ketuan nemen ya iki kakean sisane kae. Tapi nek duwe mesin chopper dicopper ya malah beres. Iki nek cara panene pirang wulan pisan bar. Iki nek cara panene biasane nek odot ya 3 wulan, 2 wulan wis bisa dipanen. Kebiasaane ya ngono kuwi sih, sing biasane sing wis berjalan kaya ngono. Nek sebulan wis bisa dipanen apa urung mbak. Nek sebulan kayane urung, kayane enek gen kena men iki bisa mati soalnya didine ora tokol maneh. Nah iki kaya ngene, iki anyar iki. Selingan-selingan anyar iki bekas pacong, maune pacong iki ganti odot. Iki tetep campuran, tetep bikin ana pacongnya, tetep ana odote campuran terusan ana odot super barangan. Iki kaya ngene bae terusan iki nek